kambing sing bengiling mulu toh penetar kami SMP. Ah! Itu gesekan.
Sejatine mono. Kuwe. Kabeh. Dhuwur aku karo takon. Yen kono aku sambiyu. Lah bodho geger. Kayak ngono kuwi kaya jenjet. Gula mentah jeneng sira kuwi ora liya ya Antyagupa. Ora liya ya Sagupa. Piye? Gawe bojone Sagopi. Sinten niku? Kula. Kok bojone kae. Halo. Oke. Wis. Sing gula mentah lak Sagupa Sagopi. Sing gula mentah jeneng. Kuwi iki kabeh wong loro. Oke. Yeah.
dadi aja padudon. Wis duwe dhewe-dhewe. Nggih. Aja dadi ati. Aja ngrasakake yen to kepengin males lawan siji lan siji. Ngoten. Ngoten. Kuwi ora kena. Kula niku rak sekawet mung kepengin mangun Widara Kadang. Bener. Supaya ne yo ben pantes disapa mung yo Widara Kadang niku rak maksud wewengkone Mandura. Lah kula kok didukani. Lah kaya piye? Wis duwe pagelan apa lagi wis bener. Rebol. Iki wis bener, aja mbok kreh-kreh. Lho. Jago lu kuwi kok mung ngendang nang ngono lho. Kakangku tawon ngono lho. Jancane lho, nggih. Niku status semua niku kakangku tawo sing luput. Mboten mung merga pengen mangun niku mboten ajeng mangun monggo mangun. Kakangku tawon niku lho. Lah kok kongkonan wong tuwa lha niku sing mari ana ngono niku. Lah iya to. Biasa kopi menikah kan dua kentang kolot tewo lah di parapi pun itu tiang sepuluh pulau lah kok di kopi nato ato wengi kon buat mude lah itu pulau luput dosa kenapa itu keparat matur nangin pulau menikah nyuwun tulung kalian on yang on jaluk tuh yang saya kopi ini kok awet ya bener, kok bener awet kok saya kok burung kok awet bener kok wakdal semantan pulau ini kok gak ada jejibahan yang kan dipun sampai lagi dumatan pulau saking menikah ratu gusti pulau si Kresno niki jadi pulau nyuwun tulung ngoten lho apa yang ngono tono Warno Niko Warno Warno Sinten apa ya kaya mangkono kuwi nggih ya napa ingkang dados satuipun kakang Bawa menika kula nek pas longgar niku kula ya dolan dhewe oh nah iki kang lepat menika mboten kakang Udawa kaliyan Koko Prabu Baratmuko lha sapa sinten Biyung Sagopi wah bentuk ora luput kok jengawur lho napa jengawur lho nyalahke wong Buta pengen kok Prabu. Lah niku wau kok Prabu lepat. Dipun kalian Kakang Udawa wau nggih lepat. Jadi Kakang Udawa menika sampun nyuwun sadyantunipun Biyung Sagopi. Oh, menapa tumuju wonten Mandura Biyung Sagopi nggih pulo. Wis tuwek Biyung toto sing apik. Mulane aja padha padha. Nggih. Malah ing dina iki ning kono Wirata lagi ana arep ana ulang tahun wayang orang. Napa? Ulang tahun. Sing ulang tahun sinten? Wayang Wong Siwedan. Wae. Oh nggih. Lho, menyang kaya mangkono. Lho, mulane iki bapak ini kok mengko tak critake patang tahun lawas e. Ini Wirata. Ngono lho. Mulane kabeh wis aja padha padon. Malah kepara ing dina iki ayo digunyahke besok. Wayang wong kuwi gawe geger. Mau geger. Lah iki sing lepat iku tiyang lho. Saya sarah kok. Wis ngene wae. Iki selak atiku ya ora kepenak. Eh, oh kok manut sanipun iki. Awet aku kok bingung. Ya. Lah ngene lho patung. Mengko dirampung ngene Wirata. Nggih, nggih. Jono Wirata. Rahayu, rahayu slamet to sak kabeh.